Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kemana to? Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing buri sapa? Iki kakangku Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entheng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pageralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbuh. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buahe Jayeng Sekti? Yo, dasar Paranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing wani nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos. Balungku urung kandel kulitmu. Sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani, rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Ya. Mundak kedupak aku. Oh iya. Wes aku wis pencak medeni lho.